Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillah, musallian wa musalliman ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah alladhi qala fi ba'di hadithi as-sahih man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din wa ala alihi wa ashabihi mawala. Siyadatul muhtaramin, wonten ngarsanipun sesepuh bini sepuh para alim Kiai Izzuddin, Kiai Mahfud dan sederek kula mulai sing Ansor, mungkin wonten sing Tanfidiah di Suriah, dan hadirin bulan supe anak kawula Habib Alwi bin Muhammad Al-Habsyi, para wong ingkang dipunmulyakaken Allah. Kula namung badhe matur kedik boten kata-kata, sebab kula bolak-balik ngaji wae didumbe selawatan kiyaine sing kalah. Wes makna jelas kalah. Mendelok sugihane wis kalah. Biyen nane, kula niki wonten ngaos teng Blora niki Kamolan. Kecamatan Blora di sebelah itu. Kula namung nguataken dawuhipun pengarang kitab hikam atau Ilah Sakandari dawahaken al-qaundil mah illa anarahu al dunia niku gelap, alam raya seisinya itu gelap kecuali diterangi oleh Allah Al-Haq. Niki sebuah redaksi enggang sederhana, tapi menawi dipenggalih menika luar biasa. Carane menggalih dos pundi? Kula lon-lon, kula ngenang. Oh, ternyata nih. Di dunia ini banyak ketimpangan pada semua aspek. Cara bahasa Arab itu al-inhirafat itu ketimpangan. Mulane cara wali biyen dunyane wis tuwa, nggih. Terus didhawuhi Sunan Kalijaga ini sing tuban niki. Ana ilang pasar ilang rame. Ana kedung ora ana iwake. Itu bahasa sanepa sing artine Islam itu sudah mulai kehilangan substansi. Artinya seperti Islam itu dulu ruwame solawatan, ruwame ibu-ibu. Mesti wong bersolawatan khusyuk, ibu-ibu mulai malah nukari bapake. Paham nggih? Namanya al-inhirafat. Ketimpangan. Itu berjalan penggalih pada semua aspek. Kita hari ini merasakan betul ketimpangan hubungan anak dan bapak, ketimpangan sosial, ketimpangan interaksi, ketimpangan ekonomi, perilaku yang menyimpang. Kalau kadang ini perlu kalau sampai akan melihat ada fenomena. Mungkin nembe tahun 2024. Ini mungkin sebagai warning, peringatan kalau tidak sami. Wonten sebuah event, wonten peristiwa tiang niku mantu. Wis mantu walimah pade ngeten niki. Ada penyimpangan sosial aneh. Mantu niku ora seneng anake malah seneng mertuane. Alhamdulillah. Nek diangen-angen sithik mawon iki Imam Atok niku. Lho kok ana mantu ora seneng anake malah seneng mertuane. Niki kira-kira diangen-angen niku sing salah iku mertuane ta sing greges niku mantune. Dan sami mawon nggih. Padha-padha sami mawon nek dibuat cekal. Sing paling berperan besar mengalami penyimpangan itu sing tua apa sing nom? Yang muni. Sing tua apa sing nom?
tuwek pasti nih. Yo Dajjal kula angen-angen nggih niki lon mawon apa Imam Atta dawuh dunia itu gelap ad-dunya kulluha al-adam illa idza anarahallahu al-haq. Ya kenapa kok sampai ono mantu ras seneng anake malah seneng mertu? Nah, kira-kira nek diakal pakai pendekatan reasoning bahasa sekarang itu. Dia ngeneng-ngeneng nganggo akal. Mesti bayangan kula tok niku lho. Mesti sing tuwa macake ra gelem ngalah. Terus apa betul? Dan kula yakin dia derek kula besawa sing sepuh-sepuh. Biyen ada tradisi sing adiluhur yang luar biasa. Wis dadi patokan urip. Ibu niku nek wis duwe anak wedok gedhe, biasane macake srodok dikurangi. Nggih mboten? Kinten-kinten nek derek kula besawa samangke wis duwe anak prawan, ibuke gelem ngalah apa malah bersaing. Dan terusnya lah wes. Paham nggih? Paham betul? Kula anu darah iki termasuk al-inhirafat, termasuk bentuk penyimpangan. Lah penyakit kula jenengan sami itu biasane nggih ora gelem diarani tuwa, seneng nek dilem ayu neng ngarepku. Nggih betul. Jadi tiang asli itu, kalau ingat mungkin tahun sekitar 80 ada bintang Hollywood namanya Liz Taylor. Liz Taylor itu ikonik Hollywood waktu ini. Saya kira roh. Zaman gelem buka-buka di YouTube coba cek Liz Taylor. Man hiya Liz Taylor? Siapa Liz Taylor? Masya Allah. Pesohor waktu niku. Niku ngapunten kula nek matur, ngampun dewari jorok nggih. Piyambake niku wekdal semanten tahun 80 niku. Bokonge karo payudarane diasuransino niku miliatan. Jadi kira-kira pas sewa kok gudiken niku nek diasuransi diklaim niku. Dajal ana wong besawa sing ngasuransikno bokong. Wes mungkin sadure nek lister terlalu lama. JLO Jennifer Lopez. Jennifer Lopez niku dijuluki wanita terseksi sedunia. Nah, wong bisa ora ana papane. Ternyata tok terseksi kena apa? Jarine pengamat-pengamat perempuan alias mata keranjang. Jennifer Lopez niku ngapunten nggih bokonge ke gitar Spanyol. Niki loh, saya orang melihat ada penyimpangan juga. Karena begitu indahnya bodinya, betul glowing lah saiki wae. Niku bokonge di asuransi sampai 100 miliar jajan. 100 miliar ditekono wedhus, sawah besawa entek. Kang kula pahami temiki ngeten, kalau bari penyimpangan ini. Ngono ya ngono tapi aja kula yakin nek tiyang estri gak enom gak tuwek mesti sampai angger nyawa iso kantil senengane macak leres. Terus betul. Paribasan utang sing penting skincare larang leres. Boten. Masyaallah niku leres nggih. Boten. Terusno melarat tenan kowe. Paham nggih? Niki coba satu. Jadi niku kula matur monggo kesempatan monggo. Kula ningali teng pamflet, teng brosur. Masjid asmane Baitur Rahim nggih. Oke. Wonten hadis selagi wong niku isih gelem teng masjid nggih niku Allah ape nimpakno musibah niku mboten sios. Ingkang kula tangkis-tangkis dumateng jenengan. Masjid Baitur Rahim niki nek jamaah rame napa mboten? Rame apa sepi? Masya Allah, alhamdulillah. Kinten-kinten jamaah subuh ngaji ngantos ratan nggih. Sing ngandel ndang sapa lho?
Rano ngandel gitu kan. Coba nih fenomena ini penyimpangan. Terus wong sak mangke lak mboten. Api-apian masjid tapi sing jamaah ora. Ono nek penyimpangan oyo-oyoan niki juga bahaya. Ono ngapunten niki. Ono kiai ono ustad gak kanggo khotbah teng masjid niki, akhirnya nggih masjid neh. Ngene kono gak bayu akhirnya golek masjid dengan alasan tidak bisa kumpul karena visi dan misi yang berbeda. Telek beret. Jadi ini nersuni dibiarkan penyimpangan ini. Makanya dalam madhab Syafi'i ini, madhab kita Ahlussunnah wal Jamaah, Nahdlatul Ulama, di antara madhab, 4 madhab itu madhab Syafi'i. Madhab Syafi'i itu sampai hari ini tidak memperkenankan, ini suatu tahu gano sidik materi ini. Ta'adudul Jum'ah. Apa ta'adudul Jum'ah itu? Satu mihlah, satu kawasan masjid lebih dari satu. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku nek jenengan delok kaya wong waku masjid ora oleh. Itu ada dampak filosofi sosialnya yang luar biasa. Imam Syafi'i gak ada penggalih. Nek nggih masjid akeh rapopo, sing penting aja masjid jamek. Masjid kono pareng, tapi tetep Jumatane dadi si. Kenapa begitu? Sebab masjid niku markazul dakwah, markazul irsyad, markazul ta'lim. Masjid itu sentral dakwah, sentral komando, sentral madakno karepe wong Islam sak besawa. Paham niki? Senajan kula yakin Masjid Baitur Rahim rame cuma pendak sholat Id. Nggih betul. Nek kula matur Pak Lurah wonten apa mboten niki? Pak Lurah wonten. Jenengan Mas. Masya Allah, saya nom pasti energi, produktif dan potensial. Talem sik Lurah. Jadi pemimpin cek leres ya. Kula wingi ngaos teng Budi teng daerah Reng. Lurah lagi umur itu liker teng daerah Rekul niku. Mungkin pirsa Pak iki. Nek pidato piye kula niki lurah ingkang mogol. Tenan mogol tenan niku. Lho pidatoe salam sampai lali mogole ra karuan. Tapi saya kula harap Pak Lurah niki senom usia-usia produktif. Pak Lurah monggo Pak berbagi kita sharing Pak. Masjid wis apik kaya ngeten niki cara jenengan kepen rame piye Pak carane? Ben salat subuh full, zuhur full, asar full, maghrib full. Kira-kira caranya seperti Pak? Miskin ide Pak. Nah, kiai itu banyak ide cuma untuk eksekusi butuh Pak Lurah. Nek kula gadah ide ngeten Pak Lurah. Benjang sholat Jum'ah sak derenge khotib niku khutbah. Jenengan nyun mix sekedap mawon. Para rawuh peserta sholat Jum'ah ingkang dipunmulyakaken Allah. Sak bibare sholat Jum'ah mangke dipunaturaken dumateng warga, garwane, putrane, anake, putune, buyute, canggehe warange. Pengumuman sapa wonge dulur besawa sing gelem sholat jamaah ning Masjid Baitur Rahim sekali jamaah 40.000. Ibu siap? Alhamdulillah. Wong gawe tak deloket wong mripate dilanu gambare dhuwit. Jajal lah ngeten iki, Pak. Ini namanya juga termasuk inhirafat, penyimpangan dalam beribadah. Pramila kula tarik kedik niki kula mboten kata-kata 5 menit lagi. Umat Islam itu akan hancur marwahnya. Wong Islam itu tidak akan berwibawa senajan ahli sholawat, senajan seneng sholawat ketika mereka tergoda dengan materi berlebihan. Ayo saya tak bedheki. Derek kula besawa sing wis di anak perawan, mah rupane rada ayu, pendidikane dhuwur. Ngono golek mantu sing pinter apa sing sugih ndang muni? Sing sugih apa sing pinter?
Yang muni to ya pinter ya sugih ngono ta. Nggih pentolong kene. Cobi Pak. Ini yang dibenci oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abine hubbud dunya. Hubbud dunya itu artinya ora kok gak seneng mboten jenenge wong seneng donya. Masya Alwi nganggo serban lan kaji dhuwit ya seneng padha kaya aku. Meneh palurae padha wae. Gitu betul. Yang dimaksud di sini berlebihan manemati dunia mengalahkan rasa cinta dumateng Gusti Allah. Cara Jawane goleki uceng kelangan. Wis gak patok Jawa ngene. Ayo njel. Golek uceng kelangan. Yo warai tem glowing Jawa ora apa. Goleki uceng kelangan dilek. Golek perkara sing gak penting kehilangan momen yang lebih penting bahaya niku. Jajal mbah-mbah kula jenengan biyen niku. Nek golek mantu, nek golek kanca, saine circle-nya, lingkarannya bukan karena materi, bukan apa itu enak. Bibit bebet di antara tiga ini gua setuju kali saya setunggal buat mata setuju. Golek mantu, golek konco, golek peseduluran sing bibite apik, artose bibite apik. Nenek moyang mereka mbae meniku wong sing ahli ibadah. Enggak jenengan golek mantu wong sing keluargane ahli ibadah apa tumpahane alfat? Saya kira ada ngaleh kena apa ya? Demo kok muni alpat lah itu. Wong biyen iki golek mantu senengane sing penting bibite apik artosipun tiyang sepahe nggih jelas nggih ahli madhep kiblat. Amin Allahumma. Bebet nek bebet itu materi, kalau mboten matos setuju. Tidak ada dalam Islam materi. Bahkan dalam hadis man qabbala yada ghairihi liginahu zahaba sulusuddini. Jika ada seseorang menghormati, mengapresiasi orang lain karena faktor kekayaannya, maka sepertiga agamanya telah hilang. Naudzu ping 3 namine bibit bobot. Bobot itu apa Pak? Bobot itu kualitas keimanan. Pramila diceritakan tentang kitab-kitab lare estri biyen niku nek ditawani karo bapak ibu, "Nduk, sampean golek wong lanang sing kaya piye? Kula pengen pados tiyang kakung ingkang saged nuntun tangan kawula menuju surga." Niku rata-rata Pak. Sama ke perawan besawa takoki bapake ibu, "Nduk, ke golek wong kakung sing piye? Kepengin bojo ingkang nuntun kula teng mall." Terus betul. Dari itu namanya inhirafat, penyimpangan. Efek dari inhirafat ini luar biasa loh Pak. Imbas ke politik, imbas ke interaksi sosial, imbas saling memulyakan. Biyen mula niku ajaran syariat. Wong niku dikon mulyakno kon ngurmati padha muslim sama-sama muslim. Di samping dari aspek Islam ana tambahan wonge wong soleh. Soleh niku napa al-qaim bi huquqillah wa huquqin nas, namanya soleh. Siapa itu soleh kriterianya? Wong sing punya komitmen melakukan hak-haknya pada Allah dan hak-haknya sesama manusia. Biyen niku anggere wonten tiyang sepuh, ahli ibadah, ahli jamaah. Kula diutus bapak kula, "Cung, salaman njaluk ndongakno." Jajal saiki tak bayangaken kira-kira ana bar Isya piantun sepuh besawa yuswa 75 tahun, mlampah teng dalan gede, ana cah nom numpak sepeda motor ninja. Ra wong tuamu disapa atau malah diblayer ku teng mriki? Diblayer apa disapa? Iku anak sapa?
Jadi kita sudah banyak kehilangan nuansa keislaman. Ini wonten Pak Lurah nom yang inovatif. Makanya aku lah pemimpin sak mangke niku nek takut pemimpin yang baik itu siapa? Pemimpin yang mampu menyediakan lapangan pekerjaan bagi rakyatnya. Setuju? Setuju betul? Setuju. Kula gadah rutinan tengah Asem Pak Lurah. Daerah pundi niku Pelasem. Pak Lurah niku untuk kontrakan ratusan ton bako. Kalau tak harap dia buatan bako, jati ora apa-apa besok. Jadi kenapa kalau beli ngatur ngeten, ngapunten, niki srodok saru tapi tak aturaken. Sebab Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhaken, min sa'adatil mar'i ayyakuna kasbu fi baladi. Termasuk indikasi orang itu hidup bahagia di dunia ketika pekerjaannya tidak jauh dari rumah. Sederhana tadi. Artinya yang dosawa mergawe ora usah ado-ado tok Surabaya, ora usah no Jakarta, budal esok sore mulai. Amin Allahumma. Mergawe ora ado-ado. Itu di konsep Nabi sudah ribuan tahun yang lalu loh, Bu. 1400 tahun yang lalu Nabi sudah memprediksi akan ada kehancuran secara sistemik, moral terutama ketika ada pasangan suami istri hubungan terpisah jarak jauh. Itu ternyata ada survei saya di satu daerah tertentu, karena mungkin tidak ada lapangan pekerjaan ketika kemarau, sing lanang sami boro pirsa nggih. Sawi medal kabeh Jakarta, ono ning Kalimantan, Papua, Surabaya. Pak Lurah rencang kula akrab. Niku cerita, Masya Allah Gus. Barang wargaku sing lanang dom kerja ning luar kota. Desa iku dadi rusak. Juga rusak kene apa? Lah sing wedok nek omah dikirimi dhuwit ora dicelengi, malah kanggo mutehno awak. Leres betul. Glowing jere Alwi menyala. Sing repot wonten tiyang estri nek omah gak ditunggoni wong lanang, raine apik putih. Wong wedok aja meneh kok raine ayu, wong elek engkek ra karuan. Paham mboten jenengan? Wes rumangsa ayu serang sering mlebu salon, nek gak ketemu omah ora afdol. Ora ana sing ngawal. Dilalah ibu-ibu muda sing tinggal sing lanang niku angger enjing niku sami ngeterake putra-putrine teng TK, teng playgroup. Jare lurah kanca kula niku awal musibah. Iku awal musibah piye, Pak? Lha ngeterno anak iku macahe ape kontes. Kira yang ngono. Sami ya. Ironisnya, problemnya wong estri sing ngetrake anak niku ngliwati cah nom-nom. Lho aneh. Sik seneng ibu-ibu sik ditinggal sing lanang ora duda tapi joko-joko. Alhamdulillah sampai dijuluki macan ternak, mama cantik nganter anak. Jos apa ora? Sesungguhnya jos sih dia lagi. Bon niku mawon kula mboten matur kata-kata, mesti jenengan harus mikir ngomong ora barbar. Niki wae selawat gitu nggih. Wis pokoke niki kula rojak dumateng Allah. Barokah selawat. Barokah masjid, barokah masyayikh. Jenengan kudu merek masjid siap. Teng mriki wonten madrasah mboten? Wonten nggih Pak Lurah? Wonten. Anak boleh pendidikan setinggi langit, tapi ampun supe wajib sekolah madrasah. Ora usah bantah. Sekolah madrasah tidak marki loh. Sekolah madrasah ada pengganti tak walik. Lah nek anakmu sekolah formal sampai S1, S2 magister, S3 doktor, sak ndure profesor, sausen cak ndure profesor malaikat Israel. Dapat jaminan untuk penggawaian, nah betul nggih? Kula wangsuli jenengan secara ilmiah 3
tidak ada hubungan antara pendidikan dan kesuksesan, tapi sepenting memperbaiki akhlak. Amin Allahumma. Orang tua di masa mendekati wafat, siapa yang dibanggakan? Dunyane mboten. Bojone ayu, gak bojo ayu mah diiri tanggane terus. Terus apa? Anak-anak dan anak. Ada syair mengatakan, ni'amul ilah ya'lal ibadi kathiratun wa jalluha najabatul auladi. Nikmat Allah maha banyak, tapi di antara nikmat yang terbesar adalah mempunyai anak yang solih dan solihah. Amin Allahumma amin. Niku mawon kula matur mugi wonten barokahipun. Kula jangan sami tantah sae berkah niku artospun berkah pokoke untuk energi positif saka Allah. Berkah nemplek nek anak dadi anak sing gampang diatur. Berkah nemplek nek donya dienggo apa wae penak, nggo ibadah ya khusyuk, dienggo nyekolahno anak ya do pinter-pinter. Berkah nemplek nek bojo lanang metu ngopi ya balik neh gak kecantol sarong. Paham jenengan? Berkah nemplek nek bojo wedok mau cekeli HP lah 5 dina bengi gak tau chattingan kaya wong besawa. Gak chattingan kaya wong be. Dimawon samehuni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.